jenenge laki sijane yo ndak oleh warisan guk kono. Duwe ora kowe kok laki. Maklepu suger bose sugeng siang lho bose. Jumpa lagi sama telinga Pak Jibro, posisi malah lagi melihat Pak Adri lagi nguluk. Diamen lho bose. Jian kodang bro. Wah, kelempus laya. Jian. Nila tadi. Sastu deh. Niku sakarepe mantu mlane ngoyo. Ngoyo bah. Mantu wong rabekne ra. Bah, jan-jan. Sampar kene opo? Ana, Pak. Mblek kuwi amene. Mblek kuwi ra masalah gandenge butuh, Dik. Pokoke sik entek. Napa ne? Isik. Kasih. Ajeng mantu rabekne. Monggo tenung lo. Pun. Pun. Wis waleh. Ya aja waleh, cek demen. Lah iya. Aja muni waleh, waleh engko slung. Ya njo ge dadi parker ne, gentang mulih jarak becak. Waleh ki anu, nyunyune wis ditel. Wah, ngguh nanya sanjung anu. Eh, ngelak diombeni. Nggih. Nggane nyakan dika. Oh, ora oke siap mening, Dik. Mening. Diombeni kerso penak dibelek. Nah, mening. Nganjuk Kertosono kurang munjuk ganjelono lho, Dik. Ya nyarne ya ni. Ah, Pak. Heeh, monggo diaturi. Pah. Mas weger. Pah. Allahu Akbar. Hae, bae tumak tumuk e mari ngirin. Mila ta, Dik? Iyan. Ya dayame bose. Seri Tanjung Setia Banyuwangi iki. Kalau Anda menyukai video ini bose, tolong subscribe, ketuk tombol lonceng serta komennya lho bose. Biar channel Pak Jibro tambah berkembang. Kalau ada salah kata Pak Jibro mohon dimaafkan lho bose. Guyub rukun podo karone warga ngarit bose. Nah ngudut bose ngudut mak kelepus. Suker. Wah, iku nganu montrone Semar Asem nggo. Dek. Mriko kuwilan wonten los. Sado boleh sakayange. Nggo pusuh nggih oleh. Nah, wah. Dian. Daler. Ma klepu seger lo bose. Kae cuci aneng. Oh, wi garis siapa entek wi? Terus karo kae. Terus turane kuwi jare digawe gepade ora nggawa ora, Dik? Dik. Turane mau gawa ora kae? Mboten. Oh, mboten monggo kula aturi. Kae lho, kae. Kae to. Ha kae kepiye-kepiye kae kulon ya. Ketek-ketek kae. Iya, iya. Ngono wong erek cedhek iki lho. Wi. Pundi to daleme, Bang? Bang. Iki warga dari pojok bos peh dulure dhewe kidule kutha Tulung Agung bos peh masyaallah dirangi boya mlengkung ora usah geger ora usah geger diunggahne jagat maya ngene iki wong arit ngene lha iya roh yan bayar amin pangestune bos e piye daerah tampilne kapan. Apa ini? Ini sampai ke panggangan yang ini ya? Kau sana singgah. Wah. Kau ngukah ya? Cecangkruan perwarga ngarit yang sudah dapat pakan alias diamen bahasa. Ngerokok, ngudut. Ndak ada manggok latur ya? Ini upomo buatan ngerokok ada belum? Iya, buatan apa-apa? Ha, masing-masing ada. Melek kan? Oh, melek. Bapak lagi laya-laya nyantai. Monggo kula aturi. Rantan dunggane to, Dik. Mbak Kakung lho. Tone 3 masih. Wah, niki bapak yang bertopi copil coklat mau bawa 3 bongkok, 3 unting, 3 iket. Wah, masyaallah. Wes nyeng. Wah, gotot-gotot. Sudah sepuh. Hari-hari mencari pakan sapi ndane tabungane lho bos e. Wah. Sak gunung duite. Allahu Akbar. Muga kula aturi. Biasa, Dik.
mesa mesem iki. Kasep san. Yo rasa ngoyo-ngoyot. Menungsa dititah padha ning jatahe beda-beda lho, Dik. Nyeng, bah gotot jenan, bah. Processing ngangkat pakan bos jerami alias damen yang sudah diikat sama simbae dari nanti dia mau dia main ngepoh tanggung gunung Tulungagung. Masya Allah, kahyangan punya RW2 bah jian komplit iso emak dian sapi ini telurung wedusnya berarti wedusnya dikulas poh kambingnya ada 17 loh. Nanti deh. Wes diternak ya, wes tadi pak kasih. BHBN lengan pendek. Wes jangan kondang. Niki sampun iki. Iki arek sarapan ora nang sengedangne iki. Wajah-wajah nyelongso iki. Sarapan. Penting sehat awake do umure berkah rezekine wes lancar usahane. Matur nuwun, terima kasih lho bose. Wah, rapayu piye to iki?